innaman sak temene wong mahu kang kusartane man kutu utai pangane man fawa taiman ku farihul qalbi kang kosong atine tenang atine. Jajal saiki nek ana wong mondok menduwe sak pangan tenang. Ganti dhuwit babar blas bingung. Engko apa sing tak pangan yo. Tapi nek kapan luweh yo bingung digaya apa iki. Falau wajata lamun nemoni man mi'ata dinarin ing 100 dinar masalan upamane. Imba asamoko cukul mingkol bi sangga atine man asyru sahawatin apa 10 kesenengan nalikane mondok duwe sangu pas ayem bareng duwe duit 100 dinar duwe duit 10 juta ayo ya timbul macem-macem. Ada 10 kesenangan yang harus dicapai karena dia punya uang 10 juta. Nalikane duit hanya 50.000 tenang. Bareng duit 10 juta, 5 juta bingung. Tahtaju butuh. Apa kullu sahwatin saben-saben kesenangan siji minha sangka asyaru sahawatin ilami ati dinarin maring 10 dinar ukhra kang liya asale duwe dhuwit 100.000 cukup kanggo mondok saulan bareng duwe dhuwit 10 juta malah gak cukup. Lah kaya apa bareng duwe dhuwit 10 juta nglencer ke Jakarta tuku iki tuku iku malah gak cukup ya karena 10 juta gak cukup 100.000 cukup ya iki rata-rata kan begitu. Iki gak iso ngrasakno cah sampean sek sekolah besok nek kamane dadi wong rata-rata begitu. Asale wong gak duwe sapi tenang bareng duwe sapi bingung. Asale turu iso nglilir esuk bareng duwe sapi jam 3 bengi nglilir metu kuwatir sapine ilang. Jam 9 bengi bingung ngombeni sapi. Esok bingung makani sapi. Sore saiki bingung ngedusi sapi. Awan teh bingung mbuahi tletonge sapi. Ah ngono mbulet. Biyen gak di sapi kok tenang, bareng di sapi kok malah bingung. Itulah duit. Apa maneh pitik. Biyen di pitik sitok kok tenang seneng ayem tentrem bareng di pitik 5.000 bingung. Pitike gak gelem mangan bingung sampai ndukukno ngalor ngidul. Pitike doyan mangan bingung nukokno pakan. Menungso kok ngono bingung ngene bingung. Pitike umur saulan lemu-lemu senenge bingung setengah mati besok tak adol ring ndi pitikku 5.000. Bareng oleh saulan lerong dina ana pitik pegeringan pitik ambak bingung. Pitikku gering kabeh oleh 35 dina pitik mati bareng apane gak stres. Lho mergo pitik ngerti obian gak di pitik gak stres ini bareng di pitik kok tambah bingung. Itu baru pitik. Semuanya pun begitu besok. Saiki sampean tenang mergo apa mari ngaji turu mlungker sampai esok gak ana sing obrak-obrak bisone rabi ayo bingung guandoli sabuke ngono ngalor ngidul bareng di anak loro tambah bingung maneh anake nangisan karo falayak fihi mongko ora nyukupi ing insan mau mapo barang wajata kang nemoni sapa insan. Duit nek kapan akeh iku tambah akeh tambah kurang gak tambah cukup. Tambah akeh tambah kurang. Saman di sepeda ontel ayem budal langsung cengklek bareng di sepeda motor mulai bingung bengsini tuku uli. Di motor tambah bingung maneh bane papat kempos bareng tambah ngelundasi. Dunyo balik taju balik butuh sopo insan ilatis imiatin ukhro maring 900 kang liyo
Ini menunjukkan bahwa dunia itu tambah akeh tambah bingung. Dadi wong biasa gak patek bingung, bareng dadi lurah tambah bingunge. Mundak malih dadi bupati camat tambah bingung. Dadi bupati tambah nemen bingunge. Itulah dunya. Tambah akeh tambah bingungi, tambah akeh tambah bingungi.